Hati
awet mungkin tadi kali kita
malih sedaya para panjenengan ingkang ngastowarni abrit utawi sepeda motor kula aturi mapanaken ingkang trap langkung aman. Awit Reog Setan Cober menika ingkang mangke sasampunipun bar 12-an ngoten nggih. Nggih, bilih Reog Setan Cober menika kanthi alamat Kotto Karangrejo Kerjo nggih. Menawi gampilipun wonten Kecamatan Kerjo mangke tanglet Reog Setan Cober wonten mangke wonten ingkang ngetelaken nggih. Gampilipun mekaten. Ya ana kira-kira ngel iki jaluk ana apa tak diwehi ya. Heeh. Ada sobo. Sobo. Sini. Akhirnya juga. Jalan apa? Wes datangi. Yo. Stop. Gini, kali. Coba dulu. Wes. Thank you.